Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Selamat pagi, selamat menjalankan aktivitas. Lebro. Isu wis lagi ngopi penak-penak lah ngopi. Nek wong meruwu, kok iso meruwu. Lek lah meruwu, kok tak vloge sik, Bro. Nek kok. Wi nyapa to isu-isu meruwu nyapa kok. Kok iso sepi-sepi dibadok dhewe sambat iki piye maksudmu? Nah, sepi lho opane sing sepi. Lah sing sepi apa ya kowe dhewe kuwi sing ngomong kok. Warunge sepi ngono ya apa to. Kok iso sepi lho. Warung sepi ya tak syukuri. Putra guys. Kabeh kesusahan ono dalane. Wae wis dienek tulisan yo cur. Kabeh kesusahan ono dalane. Kok malah ya nek dalane warung sepi tok kok satu saat ana dalane. Aja dumeh lek biru nek aja. Anu rada ning dhuwur siti aja ndumeh kemlindi lho we. Sopo kemlindi kok? Kok malah kemlindi. Sampun ngomong tak. Biar jadi saya tak. Los. Mbok los iki maksud e los ki ra nek rantene opo piye kok. Rantene wo gaspor. Lha piye ta maksud mungki kok iso. Ora wek kelok kok mruwuk isu-isu enek wong ngopi terus ngomong sepi sepa sepi sepa sepi. Kuwi lho. Warung iki sepi lho kok gawe tendang ndang gawe dana kok alasane KTP mudah. KTP ku kandhani jelas gak jelas gak jelas. Tulisannya tulis pulpen kena goblok sementara cerek lah kena cah cengok lah wewe negara lah identitas negara kalau ditambah pulpen ini biar maksudmu tulisannya lu eri lu terakhir pulpen lu foto kena gudana kok malah nah ini malah tak ketik nona PJM kono kok wajah gua pora iso kok iso negara kok PJM apa tak yang beda sih. Lah malah bakal nulisi pulpen dhewe kuwi lho. Kuwi lho aturane sapa ngawur. Ya aturan iku dhewe kok. Malah kena woro jenenge wong. Kuwi identitas negara. Ya wis ben kok diganti KTP-ne anyar nyapa to. Gajah dage anyar. Dari dhewe. Arek ngurus aktene anake urung lho lek kok sok. Kok anakku lurung tak urus aktene kok sok. Wis diurus. Urung kerja. Kerja lagi rong dino praineh kok. Carane buntoyo to. Yo pun sik tanggung gawe ngurus to. Bani lah orang iso kerja kok. Oleh oleh karo dulure dhewe. Yo. Lah aku lho nyilih wong yo oleh. Ya nyilih kowe aku nyapa to? Aku gak duwe. Alasan. Ya tak ngerti silihi gak mesti. Tanggal loro wae pajak. Kok pajak motor, iki penting motor kuwi. Ibarate kaya wong. Wong. Kayak wong-wong lho gak majeki. Iki. Kok iso wong wong mendu motor. Lho, maksude wong iki gak majek iki kok motor kaya wong. Ya ya pengen urip nggone Madiun kan. Ya bener pajek. Iki bener, tapi wong iki gak pajek. Kok ibarate ngono padha. Ibarate udel musumu iki. Kok iso ngene. Dan nyilih duit sapa? Lho ge. Akte piro to? 100 dadi kok gak sampai kan iki gratis kok saiki gratis taek jajal apa ngejak wong apa gak ngumpi es nang warung gratis le kok iso bener gratis yo apa gak ngelak pancane ngopi berbeda ngopi mas gak gak dibuyu kita tak kok piye gak isin. Lah nyapa isin? Wong wis kulino kisinan. Ora kancane ngopi, mah tak ngopi. Gak. Mbontot, mbontot banyu kok nggo banyu kok omah kok. Dadi wong cocok. Melas ora gue tak gek tukang kopi, ngono seneng ngerai. Kok melas sementara keadaan ini ngene lho, ora melas keadaan ini kok iso nyapa to? Aja dume. Aja dume. Lagi nih dur. Dhuwur apa? Kok sok wis kemlinti. Jawa apa agar diomongi mesti ngene. Jawa apa wong bayi mesti ngono. Aku jan kok diwarai wong ndang ae ndang gawe bae bareng wong loro. Ya apa to? Akte lho. Lah apa nyapa kok gawe akte bareng wong. Kok iso? Lah nyapa to? Mbok terno kok. Masa anak wis lahir, Pak. Wis planet anakku. Santai lah, sok.
iki sik arep bancaan sik, bancaan double. Kok ngene mikir sitok-sitok aja kabeh dipikir, engko malah sirahmu mengkap-mengkap, mikir sitok ae. Double iki maksude piye double lho. Lah bar bancane anakku bancane mbok aku, kan double lho. Kok iso? Dadi wong iki mikir ya kuwi sik sing edak sik, engko lagek mikir riane nyapot to. Terpanen rambut bingung beras diselap ngomong ya lak beras renek lawe masa rambut tui segotok bancaan muda malam ini gue saya digodok malam gue digodok cah santan porah kok wong ya jenenge wong marah ini marah ini gak urung mikir ngono kok wong mikir awake dhewe cek sambat loh ngapain mikir nganu lho cah. Sabar to nyapo aku ora sabar. Lah, anggone kamera yo ngene iki ya ta kok. Macake apa sambat delan iki lak. Lah. Tetep layar. Tetep layar guys. Tetep wondo. Kang ngenteni ordo sepi ya, kok sepi lak. Live dhewe ya. Nyapo to sop ngenteni rame malah apik kok. Nyapo pe dhewe kok aku ora seneng PKPK nyantai. Wes. Nah, kayak ya kan bilang enak ya web look. Ya tak kok, ya tak kok ada dia. Mawar ding lu renek. Jeblek. Wah, sepinge gara-gara kuwi tadi ban ngomong sepas sepi. Ngene nyapo to kok langsung laporane ngaku terus nganu aku ngene nyapo. Ora apa dikes mawar alhamdulillah. Ya lu wara wis diwarai terus basa iso dikandani kon ngene. Jawa apa? Bayek. Warai apa? Lah. Oh alah. Tripot wis biji-biji ora ngene. Yo kok cara aku gak ngomong tuku pin kuwi alat apa tuku modelmu lho. Ngono dipikir sik bar tuku kalung kok dipikir lah, sik. Sak urunge tuku kalung aja mblithuk. Oh. Ugar tuku tuku mbok bandul karo duwe. Bandul apa lho? Kalung. Ya banduli rantai kuwi lho apa kuwi lho, klaker kuwi lho. Goblok iki. Kalung kuwi ya, kene bandule dimuti wong ketok gak pantes ngono. Jadi sapa karena sing nyawang kok. Wong sawang sinawang kok nyawang. Bener wong iki sing nyawang ya bener lho. Kok iki bandule ndi? Didol kipin. Urung tuku. Kipin sik mlek dhuwit ya, ben oleh kip gede. Ah! Kok iso lho, kok iso godo ya Allah, ya Allah. Wong kan jenenge wong e gak ngerti to. Jujur. Aku jujur dikeki klambi wong Medan gak kabulan. Ana siji sana aku lho. Wong jenenge wong rezeki iki gak ngerti to. Kadhebe aku yo kaos aku takon. Mbak iki kaos e kaos kok dibawa apik men. Kok Bali, Queen. Bali Reja. Bali. Lejal. Lah ya Bali Rejo, Bali ki kok Bali ndi kok? Mereka awal Medan titip kancane ngono lho. Kancane Bali. Lah Bali Rejo. Lah jajal aku jaluk loro ae. Lah loro wi arep mbok karo sapa? Aku kesak kontenan kok. Wong sitok kok jaluk loro. Jajal yo stop loro. Yo takek loro alhamdulillah. Alhamdulillah oleh loro. Kan ana sing ngesakno aku yo bersyukur aku. Cuma kok jenenge wong panyat dayap sangat dayap. Bayi sing arek yo ndi? Takok, "Mbak, minta bojone dua boleh enggak?" Bojone? Lah kok mau minta bojone dua boleh ora? Bojo kok kaos kaos baju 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 nah, kok bojo lho baju baju bang boleh gak punya dua terus iya kayak alamat orang ya, gak jujur ini kok we kayak langsung mau mau sepi lagi sepi sepi lagi ngono ki sepi ki maksud warung rada sepi kok rada wong ngopi ya wes kok tak syukuri kok goblok sasengoh gak gelem terus terang kok terus terang aku warung mbak oli sih lho, oli tap-tapan ini jika berapa ini tong lah, tapi kok ngerucuk ada kayak apa hilang orang ya oli ngerucuk enggak sih ya hilang paling jika mampu terus ramenak ya ramenak kok
Menak ya turu kae to. Turu ya yo ora penak. Lah gak penake piye? Mah turu dinti wong. Penggiane kok ngono yo. Wong turu gak menak, kalau sing nyawang. Lah penggiamu apa gak mangan turu? Yo ora kok ngewangi buahku susah-susah tangi. Nak mate kok. Wis jam 10 ketok goreng ngantuk ya turu. Eh kan isu kan wis. Wis ngiwangi wong tuwa. Iki dengaran kok gung di weke kok gung nge-vlog. Biasane isuk wis nge-vlog. Nge-vlog ndi ta? Ning arep omah ngopi aku anggere ngeterno jizah nang kowe ning arep omah nge-vlog wis kok. Isuk opo? Isuk. Isuk jarang aku ngenteni warung tutup kok. Pas tutup kan baru. Lab. Lab pada saya lah. Tap-tap layar, guys. Ngene mbok WA sik saya roh. Pegablek WA-ne tak delok, ati pura gak tau ya wis. Liane saya roh sapa musuhmu terkuat? Ora enak, ora enak. Menangan terus we. Menangan apa ya blur kuwi kok. Menangan. Iso kameraku iso blur-blur dhewe lho. Padha karo gua iki ngono. Sapa? Sapa? Makmur lho, tas mobil. Sutek. Kaca motor ya? Sutek sutek. Sutek. Sutek sapa? Sutek wong gandu kerja ning Kloandi Alta bis Caruban. Napa? Tekok mbuh tekok sapa? Dayang lho kok mruwuk ngene lho piye maksudnya lho. Benda kok jelasno kok. Jelasno yo kowe iki gawe mruwuk ngono. Isu jan. Enek wong ngopi lho kok mruwuk ngene nyapa sing oh alah. Mruwuke cek gak duwe dana dibenah Joko gak gelem. Ya tapi wis duwe ante mong. Ante amat sedot akeh. Lah sedot akeh iki gawe dana iki gak iso premium diomongi kandhane KTP ku ki huruf e ki ilang i karo ane. Padha tak ilang kok. Saking suwine ning jero dompet ora tau metu. Waduh, kok ning dompet ora tau. Ora ilang lho kok. Ora ilang. Ora ganti. Oh, gonamu lho 2017 urung seumur hidup. Ora apa-apa kok, pete cek kenek kok. Kenek toh. Ngono kuwi ning dompet iki kaya plastik kok piye dadi ilang. Wis bro meruwuk ae bro. Statusmu apa wis nikah? Yo wis. Cok umur mus piro ta? 40 piro cok? 40. 39. Kok iso 39? Goblok papat siji nek gak papat loro kok. Tom kacek 2 taun kok ora tomblok. Papat loro tomblok. Kadhe 39 kok. Tak kok umure dikai opo ngono lho. Ora umurmu lho asline piro? 39. Ora mungkin. Sampe yo wes tak kok gua aku ora. Lahiran 8 papat. Lahiran ku 95. Raimu sing ngomongnya buat aku kok apa lo? Iki dhisik iki sundulan kok tomblok terus recet nih iki metu nih iki mas sungutnya metu sundulan kacak rong tahun kok karo tomblok bener papat loro tomblok iki petang kulo ora ra lagi 95 oh iya 84 bener lahiran 84 tak 80 cok towek lo cok. Wah, 40 tahun gue. Eh, cok 40 tahun ngopat ngapet pelita, goblok. Ya Allah, astagfirullahaladzim. KTP udah cepet barui. Ngono diganti di nomno. Kan seumur hidup no lo. Dek, anu lah pas karo ganti di nomno pirang tahun 10 tahun apa piye no lo. Ganti KTP minggu kok. Kuwi rasa jenggota apa enake umur sakmono. Tapi kowe awet tok kowe bonsai kok. Carane wong bonsai anti putri. Awet iki. Bonsai putri berarti. Bonsai kok iki kok rada awet. Iki lho pancet sak mene awet SM. Aku cilik lho sampe gede lho sak mene no. Ada nomere piro? 80. Dengar kowe. Kacek adoh to. Wong aku lagi 33. Aku ragam wis. Kacek 7 tahun aku karo iki ketek iki. SD ora wae. SD gak duwe teblok. Ya brengosmu te keren. Ngene Bagas terus ragame rada gede-gedine nek ora. Terus ragam SD ya. Iya. Loh, SD iki tekokno bete tok. Ngapa to merah putih kowe karo topina gede. Lah ya putih iki putih kok SMP kayak ya iso. Kayak tekokno bete tok blok. Polosan. Bete kok apa to kok? Ben ketok nek lo SD iki blok. Lah biar
ngelamar pabrik piye? Lah klambi putih apa arepne kerja ning pabrik sepatu? Kato ya, Bang. Lah iya lah wong wong sing gak roh ngelamar pabrik sepatu apa piye kipin iki ngono. Apa ta? Kan di atas saya Aziz Syah lah. Oke teman-teman, terima kasih wis ngeleput masuk kipin. Sambat isu-isu kok isu, enak wong ngopi lho gak jinak-jinak wong isu-isu lho cek isu iki le. Besok bila ada kata-kata yang salah saya minta maaf teman-teman, ini adalah sebuah konten, sebuah hiburan untuk Anda semuanya. Kalau lihat konten mohon sampai selesai teman-teman biar tidak ada salah paham antara kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek, oh.